salah. Kena, dipithiki lomboke karo brambange. Wis ngitung kok wae. Kala randang ngewangi mitiki kok suwan goreng ngerokok segendang ayo. Gendang iki dicekel. Rong linting lho, Nik. Wis engko wae gendang iki dicekel ayo. Salah. Galah. Ki endang ayo to. Lah, masa aku dadi wong, masa ora ngerti wong rokok, wong rampunge bingung ngamonge lho iki. Ki dipilih saiki sing cilik-cilik di Ora iso lho, aku ki ora iso lho. ora iso grup penggawean ngene ra iso. Ki lamboke abang di petiki. Gambange sing cilik-cilik di persiki, aja sing gede-gede, sing cilik wae. Lintinge engko wae. Halo, jeroan mar diungkep apa ora iki lho. Wis tak godhok. Cengkemu. Kar madang apa ora? Kar madang ora, kowe luwe ora? Luwe. Lah iya gendang. Pernah berpikir tuh pergi dan terlintas tinggalkan kau sendiri. Sempat ingin sudahi sampai di sini. Coba lari dari kenyataan tapi Ngapa? Ya, tapi ngopo? Wis ki deres iki, kunire. Lah ngopo lu nyanyi barang dituthuk lho. Lah paduke nyindir ta kowe? Lho, piye to iki? Nyindir-nyindir, ngomong wae lho terus terang, gak usah nyindir-nyindir. Kita deres iki. Masalah. Nyanyi ngene nyindir lho. Ki dulek, piyae ku. Walah, Nik. Ngomong kita serang, gak usah nyindir-nyindir kalau nyanyi. Aku wis ngerti. Nyindir piye? Aku lho gak nyindir. Wong kene iki pengen nyanyi kok nyindir karepmu iki piye lho jane Wis iki? gendang ki lho, selak ambu iki engko. Tak luwe aku. Wah, lalas segala aku nek ngene iki. Aku ora iso lho ngoncak ngene-ngene gak iso lah aku iki. Gak iso. Gak. Isane ngapa? Ya wong lanang isone umur kerja to. Ya wis kerja ngapa aja tak terke. Kerja ngapa? Ya sampeyan kon kerja apa? Lah gorong miti kuwi ra iso. Ya kuwi kan tandang gaene wong wedok to. Gur mitile koyo ngene ra iso lho. Ki domba. Kok rek kalau jane domba. Walah, Nik. Domba kae nang kono. Kono ndi? Ki, Ini. jan mendungmu kok kenemen to? Ya iki dombane ndi? Lebokne kene. Silet. Lah jare kon nglebokne kono. Lah piye to wong iki? Nik, Iki lho banyu ki lah. Ya Allah. ngomong nek ning kran ngono lho. Lah ya iki kan banyu to ya. Ya Allah. Wong kok kenemenan. Umur garek ngubah ngene dak ngongkon wong lanang lho kowe iki jan. Yo, wis tak ubah iki. Ya kan kerjake wong loro ki ndang rampung lho kowe iki jan. Ya Allah. Ndak aku telas ngene iki. Aku ki sakjane iki lek penggawean masake males lah aku ki. Nek males masak wis ora dadi wong wedok. Kok iso kan ngewangi ya ora gelem lho, ha. Ulek. Lah aku wis kerja, wis ngarit, golek duit. Masa aku kok Cepetan, dulek cepetan. alah. Wong mbah kunir kok ya kaya ngene rupane. Dibane salah. Tambah mbok mbah urang. Timbah sik lambae. Iki nang, dulek sik kuwi. Tambah sik iki. Wis. Gong. Iki wis lembut lho. Wis dulek cepetan. Kedu lho, Nik. Wis ge endang to lah. Alah. Males lah aku lah. Gaenanmu barang kok iso menawa. Ge endang iki lho. Kowe lah gak aku. Piye to iki? Oh, bene ya delokno kowe engko nek balik ya. Ditanono kowe, Pak, ya.
Kurang ajar dikongkon. Bukan ndang diulek kayak mateng kayak wis kok malah kabur kuwi lho. Kabur ning ndi mau? Dia anu mau ya. Loh, kok dolane kene to tibake? Lah kok kan ngulek. Dilek wis lah. Sapa sing delik to wong aku ki arep ngawinke wedhus iki lho. Wis pindah dulek pindah rampung. Kok iso ndak ngawin ke wedhus. Wedhus sing njaluk kawin iki lho. Wis endak. Ih, cepetan dulek. Lah. Kan ngulek mau kok ora gelem. Iki kok malesan temen-temen Mas aku. Lah aku kira malesan lho. Gaenanku jek akeh kok. Apa lho penggaweanmu ki? Lah kan aku arep ngomong to kemo, aku arep ngawinke wedhus. Enggak penting ngawin ke wedhus. Lah, Wedhus lho penting. iso kawin dhewe. Kakekane kuwi nek ora digocel ya piye mlebune aneh. Lah ngopo? Lah kowe lek kawin apa ndak digoceki? Kok dadak ngono ya. Dhewe piye to? Wong nek awake dhewe ngono aneh. Wes ge ndak diulek. Ngomongnya kuwi ora penting. Lah kowe ngomong ngono aku malah ter aku. Leh. Ter dhisik Ge ndak diulek tak jejot tenan diulek ora? Ge nang. Iya ya. Wah ngomong kok ono suweneng nang tak jejeli lungko sisan kowe ngomong. Ge nang. Setenan anak ulek. Ora ono kuwi. Tenan lho iki wis tenan lho iki. Lah kon piye? Diulek lho, diulek ngene-ngene lho bintang lembut. Jahe kok kayak ngene to rupane kayak kowe. Ngene. Setenanan lho. Jare kon ngulek ya. Jahe rupane Salah aku kalah. Iya sih dikongkon. Gendang. Jangan mentolo tenan aku, Jan. Ora lho jahe kok rupane kayak ngene iki piye to iki?